Sugeng pamirsa, para kanca saha para siswa sedaya. Kepanggih malih kaliyan kula Irena Pamuji wonten ing media pembelajaran pasinaon basa Jawa tutorial saha vlog. Dinten menika badhe ngrembak babagan aksara Jawa. Ingkang dereng mirsani aksara Jawa Legena ingkang kala wingi sampun pertemuan saderengipun sampun dipun bahas, saged priksani malih wonten ing video ingkang kala wingi. Dinten menika badhe fokus wonten ing pasangan saha sandangan. Nggih. Sekedap. Sandangan rumiyin. Nah, flashback kagem kala wingi menika aksara Jawa wonten 2 dasa nggih. Lajeng sandangan. Sandangan wonten mriki wonten 12. Sampun kula ingkang malih 12. Ingkang sepisan I nggih menika dipun waos I. Nah, tuladhanipun sedaya aksara Jawa Legena ingkang dipunsukani I, dipunsukani titik wonten ing nginggilipun dados vokalipun dados I nggih. Contone menika sapa dipunsukani I dadose sapi. Nah, menika bo. Nah, menawi dipunsukani I dadose babi nggih. Lajeng wonten menika eng. Ko dipunsukani U, ku. Po disukani I, pi. Kupi dipunsukani eng menika dados ing kuping. Kuping. Ko dipunsukani U. Ingkang ngandhap ko dipunsukani U, ku. Co dipunsukani I, ci. Kuci dipunsukani eng, kucing. Ngoten nggih, kucing. Lajeng menika wonten layar menika kagem R. Nah, pasa disukani R tegese pasar, gambare pasar. Nah, ingkang ngandhap menika do dipunsukani taling tarung. Nah, tegese do. Nah, lajeng K dipunsukani R kar, dokar. Gambar dokar. Lajeng wonten menika H. Gajah sukani H tegese gajah. Jo dipunsukani E, je. Rapa, jerapah sukani H, jerapah. Lanjut wonten menika U. Menika U. Sapa, sapa disukani U tegese sapu. Wo disukani U, wu. Lo disukani U, lu. Wulu. Lanjut wonten E menika pepet E. To sukani E, te. Lo sukani U, lu. Telu, angka 3. To sukani E, te. Ro sukani I, ri. Teri, iwak teri. Nah, menika wonten caratan kangge nyerat suku kata re saha le. Nah, ingkang fungsinipun sanes pasangan menika dipun gantos migunaken po ceret saha ngolelet. Re menika dipun serat po wonten S tengah. Lajeng le menika dipun serat ngo wonten pasangan nonipun. Dados menika le. Ngaten nggih. Nah, tuladhanipun menawi po ceret wonten S tengah. Nah, menawi nyerat rembulan boten kok re disukani E atase boten. Ananging po disukani S tengah niki dadose wacane re. Remo, rem pasangan bo, rembo sukani U, rembu. La, rembula sukani no, rembulana.
none dipangku rembulan. Nika wonten meneh rebo rebo pangku rebab. Nah menika ingkang le so sukani u lesu sukani eng lesung. Nah menika po sukani pe le pele mo pelem. Menika namung re kalian le nggih. Nah menawi le nggih tetep migunakaken lo dipun sukani dipun taling. Menika pasangan saksanesipun he sapa dipun serat wonten ing nginggil aksara ingkang pikantuk pasangan. Menika ingkang sandangan pepet. Contone resik. Lajeng wonten bapak lenggah, tegese pasangan menika dipun sukakaken wonten ing inggil. Nggih. Lah menika pasangan po menika dipun sukakaken wonten ing inggil resik bukan kok mboten kok teges resik. Lajeng konipun dipun pasangi ro mboten ananging dipun sukani po ceret ngaten. Wangsul malih. Lajeng wonten taling menika menawi lo dipun sukani dados le. Ping kalih lele, iwak lele. Po sukani pe, to sukani taling pete. Le ngapalke ngaten iki nggih anggenipun ngapalaken. Anggenipun ngemot menawi taling menika wonten buntute ngandhap. Menika dipun waos lele kangge nyerat lele. Ngaten nggih. Menawi mboten nonton ekore dadosipun mboten lele. Mesti lele ngaten nggih. Lajeng wonten taling tarung. Sukani taling tarung omah. Po taling tarung wolu. Lanjut wonten pangkon. Nah menika kangge mateni huruf ingkang pungkasan akhir kalimat. Kapu ka. Supados dados kapuk dipangku dados kapuk. Sukani hiwa di ko hiwaka pangku hiwak. Lajeng wonten pengkal. Pengkal menika kados pasangan ya nggih kagem kya. Ko pengkal kya kiai. Wado dipun pengkal wadya bala pasukan. Lajeng wonten cakra kangge R ing tengah-tengah. Contone ko dipun cakra dados kra. To dipun cakra tra. So dipun cakra sra. Kraton. Kang ngandhap po cakra prabu. Ingkang pungkasan menika kagem sandangan keret. Sami menawi so dipun cakra sra. Nanging menawi wonten buntutipun keret menika dados sre. So dipun cakra sra, dipun cakra keret menika sre. Ngenge. Ingkang ngandhap ko dicakra kra. Cakra keret kre. To dipun kretek. Sampun nggih kagem sandangan menika rumiyin pasanganipun wonten ing pertemuan salajengipun. Cekap semanten rumiyin pareng